Yun diagung pangaksama sawetawis kunjuk sagunging perenggah kakung Semawara Putri. Piniji saking pamangku gati pepunden kawula Bapak Parma sekalian Ibu Titik Sulasi. Anggenipun kawula kepareng aturaken rantamaning hadicara winisudan tali dharma. Dawuh panggih putra ponang pinganten sarimbit Ora-ora catur wulan sari sarjana pendidikan ingkang dhaup kalian Bagus Lilik Dwi Fajaryanto. Sinartan Sanggarias Widing Organiser Ramarias saking Dunglo Jedis Karang Rayung Grobogan ing rahina menika ingkal kahadanan hadicara winisudan tali dharma ingkang ginelar saking pamangku gati. Kanthi punika sawetawis nyuwun kawigatosanipun kunjuk para tamu sutrisna enggal kawiwitan hadicara ing siang samangke namung saderengipun sumangga kita dherekaken kanthi hasesanti mulya murih rahayuning sedya katur kunjuk ing ngarsaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Salam budaya. Rahayu Dodoni Sekolah mugi tansah sumangga kunjuk sagunging perlenggah kakung Semawara Putri dalasan kawula. Nuwun kunjuk sangya para pepunden para sesepuh pinisup ingkang hanggung mestuti dhumateng pepoyaning kautamen ingkang sampun pinundi saking abekten para halim para ulama para pandhita para biksu biksuni ingkang siang tanparaning ratri tansah sumandhing kitab suci Wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating panembah jati tansah luring budi. Para priyagung darahing nata para sarjana surujaning budi para pamban-pambating praja satriyaning negari songsong agung ing laladan dukuh Kedung Randu Desa Kalimati Kecamatan Juwangi Kabupaten Boyolali kang satu kinurmatan para baloya wirawiyata ingkang marsudi ing ngrih kridaning budaya miyangkarya miwah para purna lembet praja ingkang mahambet luring dharma para kandhang muda tumaruna kang wimbul sisiya haturada boten katampen kunjuk keluarga besan Sutrisna Pepunden kawula Bapak Sardi Sastra Mulyana saking Ibu Perwanti sapangarep-pangonbyong besan Sutrisna ingkang wijaya saking laladan Grasak Sukoharjo Wakun. Sangya para pepunden para rawuh kakung Semawara Putri kang dahat kalingga meredani nganyami kanthi hawa payung budi rahayu miwah ngaturaken sawen bunging kang sanga dihaputah dhumateng jasad kawula dene kawula cumantaka sowan ngabiyantara sawetawis awit pinuding saking pamangku gati wonten kalenggahan siang menika kawula kepareng aturaken rantamaning hadicara wisudan tali dharma. Dawuh panggih Srat Mojo penantianten sarimbit Roro Catur Wulan Sari sarjana pendidikan kaliyan Bagus Lilik Dwi Fajaryanto sarjana sosial. Namung sabarengipun kita aturaken rantamaning hadicara wisudan tali dharma ingkang badhe lumantar panginari haburwan lekasipun sinarti gaten karya urih purwa mandya ngantos usananipun panggih Rahayu Dodoni Sekolah kalih saking Godha Pangrencana. Atur syukur kunjuk ngarsaning Gusti ingkang Maha Lasa awit rahmat hidayah kenikmatan ingkang sampun kamaringaken kunjuk saking Pungkas Sutrisna dalasan kawula. Saengga ing kalenggahan siang menika kita sadaya saged kempal manunggal jenengi saparing berkah pangestu kunjuk sang pamengku kadhahakenipun angkraken sekar sumpa mulya hawa putra Margyesi ing mugi manggih rahayu kang basuki. Lampun sinartan jumedeling Sang Hyang Surya ingkang kaping 17 Juli warsa kalih selikur Masehi manggon ing ari kang pilih ya ing ari Anggara Jenar
hadi jorengan sampeyan sang rinaci rinu para dene para wong sapring nganggo sepisan membuka nulungan jengaken pijeling serat mojo punang priyanten putri pijel saking sasa temas wangi manjing jroning sasana ringo pambedoling sekar ponco aji dewa daru yang jaya daru parogi kakuan ngambani wis kemareng abedol sekar ponco aji dewa daru yang jaya daru silatan lumarapun serat mojo punang priyanten jalu tumuju sasono pahargyan inen sampun kepangengen hadi adijana pinampen sawetawis paripurnaning hadijana pinampen tau panggih putra panganten sarimbit haton satatan abad widi widono ingkang sampun siker dan jogran dan mati jiwanya paripurna katuran hadijana hastungkara doa pungaran kalajengaken lelaken beksan saking kandang-kandang kinasih seni tari wijasan probokan saksampunipun menika sampun panganten kepareng santun busana sawetawis paripurna santun busana sampun panganten kepareng kali tumuju sasana pahargyan duka paripurna ganti namung pratandha yen putripun anggadhahi hambuk menawi sampun panganten saribet mangke sawetawis bedol saking sasana pinajang tumuju wonten ing sakajengipun wisma para pekaten para tamu tresna lampahing adicara Sultan Kalidarma ingkang kepareng badhe lumampah wonten ing kalenggahan siang bersama niki kanthi menika monggo sesarenganipun nyuwun Gusti Hambuka iwaraning adicara wonten ing kalenggahan siang menika mugi manggih rahayu widodo sekolah kali saking godha pangrenggana sampun pikantuk sasmita saking para pangarsaning bagian para tamu bilih adicara winisudan Kalidarma wonten ing kalenggahan siang punika ingkang kawiwitan awit Serat Mojo perang pinganten saribit hakenipun angklulur sarira miwah ngadi busana sampun paripurna katur pangapiting Serat Mojo perang pinanten putri Roro Ita Wulansari kalian Ororo pra Modina Viyanti hakenipun kepareng tumedak wonten ing sasana Tepaswangi kinen hanganti sowanipun Sri Atmaja ponang pinganten putri mijil saking sasana Tepaswangi kinen manjing jroning sasana rinengga sawetawis abyor mompyor candrane yen Cinandra kadya sekar ingkang hamanca warna Soroting pandam kurung hanggrengkani jroning pasarean tunggal basaning Soroting pandam kurung hanggrengkani jroning pasarean Om wis tinerebuka saking sasana panti busana ya kang kaharan sasana Tepaswangi sasana ingkang sampun hangarani panggonan wangi harum ngambar gantane ing bumi tekaning delahan nalika semono wonten Cemploroting Sang Hyang Bagaskara sinareng Cemplorote Sri Atmaja ponang pinganten putri ingkang mijil saking sasana Tepaswangi kinen manjing jroning sasana rinengga badhe ngabiwada
Sinten to mangke kenyong siwing kang mijil saking padekahan Bumi Kedung Randu Kalimati Juwangi Kabupaten Boyolali Hangimbo Kadya widodari kang tumurun saking Kayangan Kadya Dewi Gersana garwane pamadyaning Pandhawa ingkang hasesilih Raden Permadi ya Raden Harjuna ya Raden Janaka atmajanipun Bapa Parma Ibu Titik Sulasi ingkang hasesilih Rara Catur Wulan Sari sarjana pendidikan mesem jroning wardaya tumungkul wadananing pring Bantala hamemingta nugrahaning Gusti ingkang Maha Lasa Kenya Lumaksana mugi tansah pinayungan bagya mulya kang sinedya kalih saking pringga bayanging marga kawis tinggal Sri Atmaja ponang pinganten putri Genya Lumaksana tinuntun patah sakembaran patah lamun Cinandra kadya golek kencana ingkang bangkit tata jalma pinaragan Denok Tri Mustikawati kalian Denok Devi Uryasih kagiat gegocikan jroning lumampah namung sadaya malah nambaya srining pahargyan kinapit sawetawis pengapiting temanten putri lamun Cinandra kadya Sri Kandining bangsa Nuswantara kang piniji sinten to mangke kang dados pengapiting Sri Atmaja ponang pinganten putri lah menika Rara Ita Wulansari kalian Rara Pramudina Viyanti saya dangun saya cetha lambuh caket ngalela Sri Atmaja ponang pinganten putri hangagem busana sarwa retna hangimba kadya busananing putrining kraton pramila mboten mokal kalamun kathah ingkang sami tambuh lampah ruruh angut jiwat saya dangu daya dendang dumugi papan palenggahane raya ing sasana Badrayasa kinanti Rama karyan ibu tansah maminta nugrahaning Gusti Rama kaliyan ibu Genya hanuntun Sri Atmaja ponang pinganten mugi tansah pinayungan bagya mulya kang sinedya kalih saking Gandha Pangrencana lon-lon ing jroning lumaksana Sri Atmaja ponang pinganten putri sampun dumugi ungganing kang sinedya lenggah sawetawis ing Dampari Nengga lenggah satata kanthi hanggana raras hanggana sarira raras kawuriyan ateges lenggah piyambakan kinen hancrantu laksitaning hadiswara sineke gandya kang rinumpaka para tamu wonten ing kalenggahan siang punika pambedhol ing Sekar Panca Aji Dewa Darum yang Jayantaraku kangge handhang kapidhau pangging Sri Atmaja ponang pinganten pepundhen kawula Bapa Mugimin sekalian Ibu mugi pinarenga jengkar saking sasana palenggahan kinen lumarap sawetawis wonten ing sasana pinajang hanggenipun kepareng bedol Sekar Panca Aji Dewa Darum yang Jayandaru
Sak sampunipun Sekar Mayang kabedol sawetawis Raka Mas Mugimin sekalian Mbak Yuranti mugi pinaringa salah satunggaling priagung mangkih tumuju wonten ing sak pelaranipun Sri Atmaja Ponang Pinanganten Jalu kinen kemareng nyowanaken sowanipun Sri Atmaja Ponang Pinanganten. Monggo katur sepindah malih kunjuk Raka Mas Mugimin sekalian Mbak Yuranti akhiripun pinatah saking pamengko gati mugi pinarenga hambedol Sekar Panca Aji kembar mayang sajodo sawetawis. Saksamunipun Sekar Panca Aji Dewandaru Myang Jayandaru kabedol saking sastra pinajang salah satunggaling paraga mangkih mugi pinarenga tumuju wonten ing sak peleramanipun Sri Atmaja Ponang Pinanganten Jalu anggenipun kepareng hanganti Sri Atmaja Ponang Pinanganten Jalu tumuju ing sasana pawiwahan setunggal lampah kalih damel sawetawis pambedoling Sekar Panca Aji Dewandaru Myang Jayandaru sinartan lumaraping Sri Atmaja Ponang Pinanganten Jalu saking sasana mayang arum tumuju wonten ing sasana pawiwahan kanthi menika katur kunjuk Rara Yesi Gilang Pertiwi kalian Rara Rahmayani mugi pinarengahakenipun kepareng nyowanaken sowanipun Sri Atmaja Ponang Pinanganten Jalu tumuju ing sasana pahargyan kinanti sanak kadang Wandawa saking keluarga ageng Bapa Sardi Sastra Mulyana ingkang mijil saking laladan Grasak Sukoharjo makmur. Yen cinandra sowanipun Sri Atmaja Ponang Pinanganten Jalu lumaksana tansah tumungkul wadalaning pring bantala miminta nugrahaning Gusti ingkang Maha Kawasa mugi manggih ing kawilujengan. Kumenyar mawa Praba sumirat ambabar teja maya sansaya dangu sansaya cetha lambuh caket ngalila lah menika tejane Sri Atmaja Ponang Pinanganten Jalu ingkang mijil saking wisma palereman kinanti manjing jroning sasana pawiwahan lamun cinandra Sri Atmaja Ponang Pinanganten Jalu kenya lumaksana lengkeh pindha singalupa Arya anganjah muling sapecak mangku satindak kendel tansah kandriya tembene kang wingi Sudatama yen cinandra Sri Atmaja Ponang Pinanganten Jalu hangagem busana hangimba busananing raja putra sedina lamun mangke katon agung Prabu mewah Prabawa Sri Atmaja Ponang Pinanganten Jalu hangagem busana kaya wong agung ing Mataram hangagem kuluk kanigara lamun cinandra katon agung Prabu mewah Prabawa lon-lonan jroning maksana sawetawis
sampun dumugi wonten ing sasana pawiwahan kandhek jroning lumampah sawetawis putra ponang pinganten jalu ing sasana pawiwahan sinartan keluarga ageng Wandawa ingkang kepareng hangayap tindakira tumuju ing sasana pahargyan katur sawetawis konjuk risang Cundaka pamungkas saking keluarga ageng Bapa Sardi Sastra Mulyana ingkang kinurmatan pepundhen kawula Bapa Suradji Dira Suwita ingkang kepareng hamasrahaken pisananipun sirat mojo ponang pinganten jalu katur konjuk keluarga ageng pamengko gati mugi pinarenga sumaket sawetawis wonten ing sak ngajengipun putra ponang pinganten jalu sepindah malih katur konjuk risang Cundaka pamungkas piniji keluarga ageng Bapa Sardi Sastra Mulyana ingkang kinurmatan pepundhen kawula Bapa Suradji Dira Suwita mugi-mugi pinarenga katur kunjuk risang pamongha micara piniji saking pamengko gati pepundhen kawula Bapa Yanto ingkang kepareng hanampi menggatur pamasraing Senat Mojo ponang pinganten jalu sawetawis wonten ing sasana pahargyan Sangya prapundhen para rawuh Trisno sampun samakta ing gati sawegahing diri para pepundhen ingkang kepareng hakadani hadicara long tinampen sawetawis kanthi menika katur kadang juru sound system mugi hakinipun kepareng hangkrakit panyeru swara mugi kalarapaken tumuju wonten ing sasana Pandayawara titi wanci sampun satata sadaya para paraga ingkang kepareng kembali wuwus purwaka atur kanthi menika kaunjuk pepundhen kawula ingkang kinurmatan Bapa Suradji Dira Suwita wekdal Pandayawara kang sumanggaken sawetawis sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piyanpun para pinisepuh saha para tamu kakung Semana Putri ingkang dhateng kawula bekteni saha panjenenganipun Bapak Parno Ibu Titik Sularsih ingkang kagungan kersa nggih saderengipun kula nyuwun pangapunten sumela atur sawetawis minangkani atur piyambun Bapak Sardi Sastra Mulyana saha Ibu Purwanti saking Dukuh Grasak RT Setunggal RW 7 Cangkol Mbegonang Mojolaban. Saderengipun kula nyuwun pangapunten nggih menika sowan kula mriki kawula ngaturaken nggih menika temanten kakung ingkang sesilih pun Lilik Dwi Pajar Riyanto sarjana sosial pramila ing dinten samangke kawula nderekaken nggih menika temanten kakung awit sekala wingi sampun ijab kabul wonten dalemipun Bapak Parno Ibu Titik Sularsih ing Dukuh Kedungombo RT kalih doso RW Gangsal Kalimati Juwangi Boyolali. Saperlunipun ngoten Bapak, kula pasrahaken anak kula temanten pun Bagus Lilik Dwi Pajarianto. Yen menika wonten ing ngarsa panjenengan sami sampun kula kanthi wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Pramila ing mriki kala wau sampun nggih menika kala wingi sampun ijab kabul dumateng putra pawestrinipun
Bapak Parno Ibu Titik Sularsih inggih menika Roro Wulan Catur Wulan Sari sarjana pendidikan. Inggih menika mugi-mugi temanten samangke namung nyuwun dhumateng Gusti Allah sageta dados pesthi jodhonipun dados kaki-kaki lan nini-nini kalis nirsambikala. Pramila ing siang samangke kula aturaken bareng panjenenganipun Bapak Parno saha Ibu Titik Sularsih anggenipun nggih menika manggihaken utawi sarajan ing siang samangke tata cara ing dukuh ing mriki. Pramila mekaten anggen kawula pasrah kula sak rombongan mbok menawi wonten klentah-klentuk atur kula nyuwun gunging samudra pangapunten. Sasampunipun Bapak mangke sak bibaripun nggih menika pahargyan sampun paripurna. Kula sarombongan saking Dukuh Ngrasak RT setunggal RW 7 Cangkol Mbekonang Mojolaban Sukoharjo mangke menawi sampun paripurna pahargyan sedaya rombongan semanten ugi nyuwun pamit saking Dukuh mriki kanthi suwang-suwang wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa dumuginipun griyanipun piyambak. Pramila mekaten kala wau Bapa anggen kawula pasrah dumateng piyambakipun Bapak Parno Ibu Titik Sularsih mbok menawi wonten klentah-klentuk atur kula saha wonten kekiranganipun kula nyuwun samudra pangapunten. Pinangka pinutuping atur bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wijang wijiling pangandikan risang Candaka pamungkas saking keluarga ageng Bapak Saradi Sastra Mulyana pupundhen kawula ingkang kinurmatan Bapak Surajidira Suwita paripurna hakenipun kepareng aturaken pamasraing sirat mojo ponang pinganten jalu nuli daya tinampi saking pamengku gati wonten ingkang kepareng nyalira minangka pamongha micara piniji pupundhen kawula Bapak Yanto saking kersanipun pamengku gati saksanipun kepareng nampi atur pamasraing sirat mojo ponang pinganten jalu mugi pinarenga kepareng ngaturaken atur pambagya yuwana menggah rawuhipun para tamu sutrisna. Kanthi menika mbok menawi sampun samekta ing gati sawiging diri murih rahayuning sedya katur Bapa Yanto wekdal pandaya werkes sumanggaken sawetawis. Sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa nikmatillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'da. Ngarsanipun para pepunden, para pinisepuh, aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pantes pikantuk sagunging pakurmatan. Ngarsanipun para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari minangka dados pandam sopanduming kawula tasih ingkang satuhu kula dhereki lan kula bektosi. Ugi mboten katalumpen kunjuk dhateng kadang werda muda tumaruna ingkang pantes sinudarsana lumeberipun dhateng sedaya para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang dahat kalingga murdaning agrami. Ugi kunjuk dhateng miyanipun Bapak Sardi Sastra Mulyana dalasan Ibu Purwanti langkung ugi dhateng miyanipun Bapak kula Surajidira Suwita minangka talang atur saking panjenenganipun Bapak Sardi Sastra Mulyana lan ugi dhateng sedaya pandherek pangombyong pesan sutresna ingkang satuhu kula hormati. Kepareng ing mriki saderengipun kawula matur sumangga mboten wonten awonipun kita ngambali syukur dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa Allah Subhanahu wa taala. Karanten katitik dumateng kalodhangan siang punika kula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan kawilujengan saha keselamatan sehingga para rawuh samudayanipun
sangget hangloragaken wekdal saha penggalih tindak silaturahmi wonten pahargyan prasaja wonten ing kalodhangan siang punika kanthi sedaya pinaringan kawilujengan tepih saking sedaya rupita. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat ugi salam mugi tansah katetepna dhateng junjungan kita sami baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu kita tenggo syafaatipun menggah pertolonganipun wiwit ing dinten donya punika dumugi ing dinten yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Ngarsanipun para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu kula hormati, kepareng ing mriki kawula matur minangkani sulih sarira talang basa saking penyanipun Popot Parmo sak kula wangsa. Kepareng ing mriki kawula matur wondene wigatosipun atur ingkang sepindah ing ajeng kaaturaken penyanipun Bapak Suraji Dira Suwita menggah ing wekdal dinten siang punika kepareng sampun rawuh wonten pahargyan prasaja siang punika pramila saking penyanipun Bapak Parmo dalasan ibu ngaturaken wilujeng rawuh hambuk bilih anggenipun nampi krawonipun Bapak Sastro Mulyono dalasan sedaya pandherek pangombyong besan sutresna kirang nuju prana lumantar kula Bapak Parmo dalasan ibu nyuwun agunging paksama. Menggah kelajenganipun penyanipun Bapak Parmo dalasan ibu Titik Sulasih ing wekdal siang punika netepi darmaning ngasepah hamiwaha putra saha putrinipun noninjih Adimas Bagus Lilik Dwi Fajarianto sarjana sosial ingkang handatuh krami putri siwi penyanipun Bapak Parmo dalasan ibu Titik Sulasih noninjih Roro Ayu Catur Wulansari sarjana pendidikan kanthi saestu nyadong barokahipun para pinsepuh sesepuh para rawuh samudayanipun mugi hanggenipun sawetawis wekdal mangkih Sri Pinang temanten sekalian kapanggihaken miturut adat widi-widana ingkang sampun lumampah sinengker wonten ing tlatah dusun Kedung Randu mriki namung saestu Bapak Parmo dalasan ibu tansah mawantu-wantu nyuwun jurung puji donga pangestu saking para rawuh samudayanipun kanthi pinuwun mugi-mugi Adimas Bagus Lilik Dwi Fajarianto sarjana sosial saha Roro Ayu Catur Wulansari sarjana pendidikan anggenipun badhe hamangun brayat paliwismo enggal mugia tansah dados kulawarga ingkang guyub rukun ayem tentrem pindha minilan mintuna dadosna kulawarga ingkang sakinah mawaddah wontene warahmah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Menggah kelajenganipun mbok bilih sampun sawetawis wekdal penyanipun Bapak Sardi Sastro Mulyono dalasan ibu langkung-langkung dateng sedaya pandherek pangombyong sampun samekta anggenipun sami pinaran lenggah nyuwun lengser pamit saking dalem mriki namung Bapak Parmo dalasan ibu saha kulawarga ageng mriki namung saged nderek jurung puji donga pangestu dhateng panjenenganipun sak rombongan mugi konturipun wonten ing tlatah Ngerasak Sukoharjo makmur soang-soang dumugi dalemipun piyambak tansah winantu kawilujengan tebih saking rupitanipun. Mbok bilih mekaten menggah atur minangkani talang basa saking piyambakipun Bapak Parmo dalasan ibu Purwomadyanipun kathah klekentuan atur pribadi nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Billahi taufik walhidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih. Nggih.
Saderengipun nyuwun pangapunten dumateng piyambun Bapak Parno saha Ibu Sularsih. Kula dipun weling kalian Bapak Sardi Sastro Mulyono bilih temanten sekalian binjang badhipun boyong dhateng Dukuh Grasak Cangkol Begonang Mojolaban Sukoharjo Makmur. Ananging menika dintenipun dereng pasti mangke nusul kemawon. Amargi tasih pandumen kados ngeten. Nggih nyuwun pangapunten saderengipun. Sang Hyang Prapundhen para rawuh Trisno ndongkap paripurnaning hadicara long tinampen putra ponang pinganten sarimbit kanthi menika saderengipun kaadanan puncak ing hadicara Sudan Tali Dharma panggih manten katur kunjuk para pangarak pangombyong pisan Sutrisno keluarga ageng saking Bapak Sardi Sastro Mulyono mugi pinarenga tumuju wonten ing sasana palenggahan ingkang sampun kasamektakaken saking pamengko gati. Sumangga keluarga ageng saking Bapak Mulyono kang kepareng angembani mugi pinarenga lenggah satata wonten ing sasana palenggahan ingkang sampun kasamektakaken saking pepundhen kawula Bapak Parma sakluwangsa. Nuwun sangya pepundhen para rawuh Trisno ncerantu sawetawis keluarga ageng besan Sutrisno hagenipun kepareng lenggah satata wonten ing sasana palenggahan. Rerakiting hadicara candhakipun ingkang samangke menggah dawuh panggihing putra ponang pinganten sarimbit anut satataning adat widi-widana ingkang sampun sinengker wonten ing Dukuh Kedhong Randu Kalimati Juwangi Boyolali. Sinartan mangke Ibu Juru Pangrengga Busana saking Sanggarias Wedding Organizer Rama Rias Mijil saking Dunglo Jedis Karangrayung Grobogan panjenenganipun Ibu Sam mugi pinarenga hagenipun hanya mektakaken Ibu Rampe kangge dawuh pangging putra ponang pinganten sarimbit ing siang samangke. Lamun Cinandra panggihing putra ponang pinganten sarimbit kadya Cantaka Munya ingkang lelumban ing madyaning tirta. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing papesten ya dumawahing kodrat saking ngersaning Gusti ingkang murbeng bawana wonten titahing jalu kalawan pawestri ingkang bangkit manunggalaken karsa arsa ngancik wonten ing madyaning bebrayan agung angadani hadicara panggih ingkang hamengkuwerdi pangudi gambuhing penggalih kawis tingal sinartan para tetuangganging warga ing laladan Dukuh Kedhong Randu anggenipun kepareng hanya mektakaken Iba Rampe kangge panggihing putra ponang pinganten Sri Atmaja ponang pinganten jalu nuli lumaksana lonan sawetawis tumuju wonten ing sasana panggih. Genya lumaksana Sri Atmaja ponang pinganten jalu tansah meminta nugrahaning Gusti ingkang Maha Kawasa
Mugi genya lumaksana manggih rahayu kang widodoni skala. Tempu ing catur netra mahanane manunggaling karsa ginugah rasane sawetawis. Hambuka kanthi hampalang gantalan pring gegununganing manah. Gantalan kang cinipta saking suruh ingkang ketemu rose. Dinangsulan benang lawe. Dene werdinipun manunggaling cipta antawisipun jalu kalawan pamesti mugi kadya suruh lumah kurepe. Dene ulusit jewarane lamun ginigi tunggal rasane. Kagiat sumungkem Sri Atmaja punang priyanten putri marang guru lakinipun. Kakang Mas kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten ing saandheping pepodo Kakang Mas. Sri Atmaja punang pininganten jalu giya hamecah antiga sawetawis ingkang tinadahan bokor kencana minangka wadahing kautaman. Kanthi pecahing hantika biar kapisanan piwet saling para winasis. Mugi Sri Atmaja punang pininganten sarimpit genya kepareng hamurwani lekas lelumban ing madyaning bebrayan agung. Pinesti dadi jatuh kramane uwal saking cengkermanipun tiyang sepuh kekalih ateges saged mandhering pribadi. Ampeyanira Sri Atmaja punang pininganten jalu winijian toya Perwitasari ingkang tinadahan kendhaga mulya katon kambang kumambanging Tripuspita warna Sekar Kanthil Sekar Maradi sarta Sekar Mawar. Pangajab mugi nyuwun ing ngarsaning Gusti ingkang Maha Kawasa saged ical sukertaning Sri Atmaja punang pininganten jalu. Nulya genya lumaksana hamerwani lelumbaning madyaning bebrayan agung pinayungan bagya mulya pikantut nugraning Gusti kasipatan wahyu jodoh kang sejati. Mesem jroning wardaya sawetawis Sri Atmaja punang pininganten saksampunipun paripurna genya kepareng angadhani hadicara mangging putra punang pininganten. Sumaket sawetawis Sri Atmaja punang pininganten sarimpit anggenipun kepareng angadhani hadicara adat padangan sawetawis. Miang kagungan to sing sak sampun prapti katonasta pukulun otenara prapti para tamu sutrisno Sri Atmaja punang pininganten sawetawis sampun kepareng hangadhani hadicara padangan kang winastan ugi adicara bobak ngawah awit
panjenenganipun pamengko gadi bapa parma ketemben nembe sepisan anggenipun kepareng mala kramakaken Kang Putra kabiwada ungling ketawang Ibu Pertiwi. Kebak ing pangati-ati Sri Atmaja penang pininganten sarimbit ngadhani hadicara adat padangan sawetawis. Hadicara adat padangan mujudaken kegotong royonganipun Sri Atmaja penang pininganten sarimbit ngenya hamerwani lekas lumbaning madyaning bebrayan. Kanthi pangajap mugi pikantuk nugraning Gusti Kang Maha Lasa ngenyong upakaya boga kalawan wrasta mugi sageta sampurna. Wonten ing mriku ugi wonten tetenger kembar mayang sajodho kang winastan Dewa Ndaru Myang Jaya Ndaru ingkang cangkokira cinipta saking Bokor Kencana minangka wadhahing kautaman. Kayune Purwa sejati mratelaken bilih ing ngeri kalenggahan menika. Sri Atmaja penang pininganten sarimbit kepareng hamerwani lekas lelumban ing madyaning bebrayan agung. Oyote Bayu Bajra minangka pralambang kasantosaning lahir kalawan batin. Woe Ndaru kalawan kliwan kanthi pangajap mugi tansah pikantuk anugrahaning Gusti wujude putra. Saksampunipun iba rampe ingkang pun dang wonten ing sasana padangan sinuntak sawetawis dening Sri Atmaja punang pininganten pangajaping sinuntaking boga ingkang sampun kaadang saking Sri Atmaja punang pininganten sarimbit mujudaken Sri Atmaja punang pininganten tansah pinayungan ridhaning Gusti Kang Maha Lasa pikantuk nugrahaning Gusti ngupakaya boga kalawan wrasta mugi sageta sampurna. Saksampunipun paripurna Sri Atmaja punang pininganten sarimbit angadani adicara padangan. Kawis tinggal Sri Atmaja punang pininganten sarimbit sinengkepan sindur ingkang warna rekta kalawan seta dening Kang Bapa Parma sawetawis nganti Sri Atmaja punang pininganten enggal jengkar saking sasana panggih tumuju wonten ing sasana palenggahani raya ing sasana Badrayasa rinangkul kinempit kempit dening Kang Bapa atur pralampita mugi tansah tinuntun marang margi kang utama wani tumindak bener lamun wedi tumindak kang nista. Paripurna ngenya lumaksana Sri Atmaja punang pininganten sarimbit sampun dumugi unggianing kang sinedya ing sasana Badrayasa. Kinen satata sawetawis Ibu Juru Pangrengga Busana saderengipun kepareng kaadanan hadicara krobongan awit kepareng kaadanan hadicara
Hastungkara doa punaran sawetawis. Namung hambok menawi ngringkesing hadicara bilih wonten ing kalenggahan siang punika sampun pikantuk sasmita saking petugas Satgas Kecamatan Juwangi ingkang daya-daya kepareng kapungkasi hadicara wonten ing kalenggahan siang menika kan menika sinareng sirat mojo penang pininganten ngadani hadicara adat kerobongan katur kunjuk pepundhen kawula Bapak Perwadi Simbah Perwadi anggenipun kepareng hangi mami hadicara Hastungkara donga punaran. Mugi pinarenga katur kunjuk Simbah Perwadi anggenipun tumuju wonten ing sasana Pandayawara. Sumangga. Nuwun sewu dumateng para rawuh sedaya kakung saha putri. Ing mriki kawula dipun saya menika Bapak Parmo Sakwago kapurih nggiyaraken menika ingkang dados atur panuwun dumateng Bapak Parmo Sakwago sedaya. Niyatipun Bapak Parmo Sakwago ing dinten siang menika ngawontenaken punaran kala wau. Punar kala dipun tujukaken nggih menika mujingi putranipun nggih menika Catur Wulansari pikantuk inggih menika Bagus Lilik Dwi Padaryanto. Prawis dipun wujing menika saged lucing menika anjenipun sami jejugan sakniki dene salaminipun ampun manggih rubeda setunggal punapa. Ingkang setunggal aturan menika ngawontenaken punaran menika kangge semat wiwitan sarta wekasan sumrambah Ibu Bumi Babok Angkasa. Pras dipun kromati menika Bapak Parmo Sakwarga ugi dipun simput pandhawa sing anggenipun ndhawuhaken putranipun saged lucing sakniki dene salaminipun ampun manggih rubeda setunggal punapa. Ingkang setunggal aturan menika ngawontenaken punaran setunggal aturan kangge semat menika danyang ingkang bawani menika dukuh Kedung Randu mriki sapituripun salebetipun dusun sakjawine dusun salebetipun karas sakjawipun karas. Pramila sedipun kromati menika Bapak Parmo Sakwarga ugi dipun pandhawa sing anggenipun mulujingi putranipun nggih menika anggenipun jejebuhan sakniki salaminipun ampun manggih rubeda setunggal punapa. Ingkang setunggal menika kangge caos roh suci roh luhur roh ngamgene alam kalih roh ngamgene alam tiga aliran saking menika Bapak Parmo Sakwarga sedaya. Pran dipun kromati Bapak Parmo Sakwarga ugi dipun sumpandha sing rinten kalawan durupitipan ampun manggih rubeda setunggal punapa. Ingkang setunggal niatipun Bapak Parmo Sakwarga ngawonten menika para leluhur. Leluhur jala estri tepi caket krawaten ingkang boten krawaten leluhur ingkang manggih kiblat sekawan. Pras dipun kromati Bapak Parmo Sakwarga ugi dipun sumpandha sing anggenipun ndabaken putranipun kekalih pinarenga wilujeng. Wilujeng sakniki salaminipun ampun manggih rubeda setunggal punapa. Ida Sang Hyang Dua saged mbiyantu atur panuwun dumateng Bapak Parmo Sakwarga sedaya tepi napa boyo cagena bedalan moyipun. Ingkang setunggal niatipun Bapak Parmo Sakwarga ngawontenaken saperantos kangge semat nggih mulujingi menika Ibu Rias nggih menika ingkang nggih menika mbantu atur panuwun dumateng Bapak Parmo Sakwarga ugi dipun pandhawa sing rinten kelawan delpin ampun manggih rubeda setunggal punapa. Ingkang setunggal menika kangge semat kaki tunggu ingkang nunggu bali pertemuanipun Bapak Parmo Sakwarga salebetipun sakjawinipun salebetipun karas sakjawinipun karas. Pradipun rumati Bapak Parmo Sakwarga ugi dipun panjenengan dinten kelawan jaluk bener ampun manggih rubeda setunggal punapa. Ingkang setunggal menika kangge caos punakro Rondon kajeng lan toyanipun ingkang kangge prabot nggih menika mulujingi menika anggenipun munari putranipun saged wilujeng sakniki salaminipun ampun manggih rubeda setunggal punapa. Ingkang setunggal menika kangge caos punakro kangge nesakaken dinten 7 pekenan Gasal taun 8 kalih 12 jangkepipun wuku 3 dosa. Pran dipun kromati Bapak Parmo Sakwarga ugi dipun sumpandha sing anggenipun ndabaken putranipun kekalih pinareng wujing sakniki salaminipun ampun manggih rubeda setunggal punapa. Ingkang setunggal menika kangge caos kemat menika tenaga bau suku ingkang dipun
sambat Bapak Panusa keluarga anggenipun kagungan kersa nggih dapur putranu kalih saged wujing sadatengi wujing sak wangsulipun. Ingkang setunggal temuan kakak-kakak kangge sak gedhe aksal pangan dinten Selasa Wage para sedherek kula aturi nanging miturut keyakinan panjenengan piyambak. Wam swastiastu namo Siwa budaya wam swastiastu namo Sidam wam awigenamastu namo Sidam wam atmata debat masudaya mamswa wam berbuat tasawitul waryam bargo dewasa doyana prasodayat wam tuam siwa tuam eswara brahma wisnu sarudra purusa parita wam aditya siarakta tejo namutute sweta pangkabja baskarayan namutute wam pranamya baskaram dewam sarwa klisa winasanam pranamya aditya swartam bukti mukti wara pramadam wam rangreng sah paramasiwa adityaya namuswa wam namo dewa aditya senaya sarwa weapin siwaya Padmasaneka Pratitanaya Adenareswarya namo namaswa wam Brahma Wisnu Iswara Dewa Jiwat manamtile lokanam sarwa jagat pratitanam sarwa wikna desa winasalam wam anugraha manuharam dewa datanugrahakam yarjanam sarbujanam namo sarwa nugrahakam dewa te mahasidi yatnangge niritmage lesmitah dirgayuh nirwignam sukadita wam kring anugrah manuharaya namo namaswa wam kring anugraha manuharaya namo namaswa wam santi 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 om